Sugeng dalu Mbak Tatin Lestari Handayani. Sugeng dalu. Nggih. Sehat nggih Mbak nggih? Sehat. Demenake ya. Hah? Demenake. Oh, tenang. Demenake apa? Ora anu pasuryane ayu, pawakane ya sekedeng. Ayu, Dhuwur ora ndek ora tegese pas porsine. Pak Degareng. Apa? Aku ijik lingguh nang kono lho, urung ngadeg nang kene wis dunekke kaya dream. Sing ngonekke sapa? Sapa? Ngonoan ku to? Mau ngandake piye? Sapa? Mau nih, Mbak Tatin ki kaya ngono kok diseni mangka bodine kaya dream ngono sapa mau? Sing ngomong dudu aku. Lah sapa? Iki. Bisa bedakne ra wayang karo dalang? Kowe lempar batu sembuci bokong. Tangan. Oh ya tangane ning mburi bokong. Kok esa-esane lho. Sing ngomong sapa? Iki cangike iki. Cangiki ngomong saka sapa? Saka dalang. Terus berarti sing ngonekke aku sapa? Dalang iso omong mergo ditangkap karo Pak Lurah karo warga Kemiri. Kan nyalahne warga Kemiri kowe. Nek warga mriki kan orang ngarani aku dream. Hah? Karani mboten Pak Bu. Nggih. Ora ana warga kene ra ana. Wong kowe ra ana sing ngarani kowe dream tandon kok ya. Malah luwih parah lho. Lho nek lak laran timbane. Larang ki piro wong aku ora ngerti keterangane malam hari ini aku piro ora ngerti kok. Lho kowe juru kuncine kae lho. Loh, iki malam hari ini saya yang mengundang adalah Pak Dalang. Oh iya. Terus piro-pirone ra tau nyang-nyangan nih. Sing ngundang kowe iki dudu Pak Dalang. Sapa? Ya Pak Kades karo masyarakat Kemiri. Kae Gur Makelar. Makelar, mangko iki guntinge landhep tenan nih. Ora mung gunting kuwi peso cukur. Cilik ning Cus. Nun sewu dumateng Pak Lurah lan panitia kula suwun kalih taun ngajeng menika dagelane kalih sindene ganti mawon. Lah kowe digoleki pacaran malah elek-elek aku ora. Kusik. Piye? Kowe tak onekke makelar kok nesu. Lah kowe menurunkan derajatku Kok ora menurunkan? Lah kowe ora dadi penyambung lidahku karo Tatin? Apa kowe arep garengi dhewe? Loh, tegese iki paling ora ya dadi jembatan utawa perantara iso makelar. Apa lewat kali kok nganggo jembatan iki? Oh iya. Wong iki ora ana, kowe aja ngono lho. Kowe ning ngarepe Tatin kowe arep selak karo kahanan kowe. Delok to, lengene wis sak pupuku kowe mosok wani kowe. Pak De. Tak ewangi, kowe tak ewangi. Ewangi ning kuwi padha karo padha mosok lengenku sak pupumu. Lho iki lho semene lho. Mendah. Ya aja ngono kuwi to. Nek jenengan lengene iki lengenku sak padha pupune jenengan, terus liyane sak padha apaku? Yo, mbuh. Ngomong ah. Aku urung tau ngilani kok. Kok ngilani? Mulane jenengan lah artis. Nggih. Sinden ki artis Mbak Tatin. Ya piye carane menjaga tubuh? Le mangan aja akeh-akeh. Olahraga aja keri. Mosok malah saya lari sawake saya gedhe ngono. Pak iya. Ada. Apa-apa, sing bener Pak iya. Dalah. Ngono lho. Jenenge wong ki gedhe cilik kuwi iki relatif. Ana sing seneng sing cilik, ana seneng sing gedhe. Dadi anane sing cilik kuwi, anane sing gedhe kuwi mergo ana dibandingke karo sing cilik. Betul. Sik pertanyaannya, Betul. Reng, aku takon karo kowe jenengan sing luwih pengalaman. Sampeyan milih sing cilik apa sing gedhe? Sing gedhe. Arep ngapa kowe? Mergo bojoku ya lemu. Aku omong cilik bojoku nesu. Lah ya mulane kaya jenenge gedhe cilik kuwi rak ya senengane dhewe-dhewe to Pak De. Betul. Nek umpamane aku dadi bojone jenengan nek umpamane gedene semene rak ya malah rasah dadak aku kasur to Pak Dalang. Iki tegese bojomu ki ngopeni awakmu. Kowe iso makmur subur. Ana lho dalang laris bojone sik tetep cilik wae. Ana ta? Kuwi lemu makmur ayam tentrem loh jinawi Kertoraharjo. Lah kowe ora ngerti bojone Mbak Tatin. Apa? Dene Mas Tulus, awake masalah kari lunglet tok. Ora yo padake saiki wis rada lemu. Loh, sampeyan iki wis cilik Mas Gareng. Mas Tulus iki saya cilik neh. Menyesuaikan. Kok iso? Lombok tumumpan tahu. Tahune Iki. Tak ewangi, kowe tak ewangi. Ketok ngewangi ning kok malah jelema
dahar tahu menika sampun cumawis. Lah menika lombokipun nggih sampun cumawis. Aja mbok tawake tak boronge dhewe. Garenge rakus kuwi dhewe. Aku senengku karo genduk Tatin ngene iki lho. Bocahe ketoke galak ning sejatine atine becik. Oh. Ora akeh sing tresnane. Kok iso ngingon jlombrongke meneh apa ora? Wis omong dhewe, aku ngelem salah. Kok ceta? Lah ngono sapa ngerti mau ya mau dadak. Oh, aku ki omong tulus saka bojomu. Ayo Cen bojoku tulus. Lah iya. Tulus saka ati. Lah iya, tulus ki bojomu to. Heeh. Tulus saka bojomu. Terus Dadi aku ora basa-basi. Lho, dadi apa anane yen kowe iki bocahe apik. No. apik apa sae? Apik sae. Sae apik sing sae. Mbak Tatin, matur nuwun se menyapa warga masyarakat Pak Kades barang. Nggih, sepisan kula matur nuwun kalian panjenengan. Nah, yo Nggih, karena panjenengan kula saged sowan wonten kemiri menika Pak Dalang. Nggih, kaping kalih matur nuwun kalian Bapak Lurah. Menika sampun pitados kalian Pak Dalang dikengken maklaraken kula, nggih. Lambemu padha karo gareng. Aku ora melu-melu, aku ora melu-melu omong dhewe. Aku ora ngejok-jok. Kuwi mergo sing mengaruhi kowe, Reng. Oh kok mempengaruhi wong ki omong dhewe kok Lah ya ngono kuwi to lantaran Pak Dalang. Lantaran apa-apa ki dalane rezeki, Mas. Iya. Kowe wis entuk pahala sing gedhe. Amin. Dadi dalane rezeki Tatin. Nggih. Nggih. Dungane piye, Mbak? Nggih, kagem masyarakat wonten kemiri sedayanipun. Kecamatan ngendi, Mbak? Jenengan. Wah, hafal pisan. Jenengan apalah? Kene iki kemiri jenangan Ponorogo. Nggih. Kemiri jenangan Ponorogo sing mirsani wayangan ora ana alangan sawiji apa. Parikan, Mas. Ngono dadi ngrangkep iki pokoke. Parikan to nganggo parikan to, Bren. Mangan roti cacahe 6. Heeh, betul. Layak lemu akeh ram. Mugi warga Kemiri tansah ayem tentrem. Nggih. Ono kuwi. Ngombe kopi kurang legi. Terus Iki mau lho, lagi tak ombe iki mau lho. Pariane apa? Ora Batangane. kopiku kurang legi kok. Kira ana batangane nggih. Pokoke nderek tepang nggih Pak Bu nggih menika wujudipun Tatin Titot menawi jenengan dereng kenal nggih. Nderek tepang kalian kula menika Tatin Titot saking Sentolo Kulon Progo daerah istimewa Yogyakarta nggih. Enten iki. Apa ngapa? Aku kan ngarani istilahnya kowe triple T. Apa triple T? Triple T apa? Tatin Titot triple T. Tatin Titot. Papat malah. Oh, malah papat ya. Catur netro. Catur netro. Nggih menika mbok bilih wonten pamundutan lagu napa-napa Pak Yoyo. Siap, Mbak, menika kula waos riyin. Saking paguyuban driver ambulan desa sekecamatan Jenangan siap mengangkut gareng. Ora ding, kleru tak tambah dhewe, Reng. Sorry, Reng. Nah, saploke entuk gareng cadangan. Lagunipun tembang kangen, kering sret budal. Lha niku semboyane, nggih. Kering sret budal. Nggih, mergo hubungane kalian kesehatan lan kasugenganipun tiyang niku. Amin, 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 amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kula nyuwun gending tayub kalajengaken sambel kemangi. Kula kintunaken grup PKK Sekar Melati. Saking kula Pak Harno Krajan. Mekaten saking kula wassalam. Nggih. Saking kula ki apa Mbak rapati jelas iki? Ki apa iki? Jane iso maca apa ora iki? Tulisane ora jelas kok ora. Saking kula. Allah tunggale. Jajal iki iso maca apa ora? Oke. Oke piye? Pacane apa kok oke? Lah kowe onggih kok semrawut. Niswi. Apa? Niswi. Piye? Glebot Kerajaan Kemir. Pak D sing bener le maca iki. Misni. Misni. Nah, Saking kula Misni glebot.
Glebot, Pak. Hah? Pundi, Bu? Glebot. Glebot Kerajaan Kemiri. Oh, ya. nggih. Menika nyuwun apa? Aku wedi ana duwite. Dengaran biasamu. Ya wis kene ra apa-apa. Kekuasaane dalang aja ngono kuwi. Keren. Oh iya, iya. Tatin kaya ora ngerti kae bengi dalang. Terus Yen awan dadi kotak masjid. Ora amal. amal. Salam Mas Cahyo, kula nyuwun gending podang kuning dipun bawani. Nggih. Sesideman dipun bawani gending niki kula kintunaken dumateng PKK Sekar Melati Krajan. Matur nuwun ibu-ibu sampun nglandosi kalau wau. Nggih. Mau ya wis foto-foto ta Pak De. Wis. Aku seneng diapit ibu-ibu sakmono akeh rumangsaku aku ganteng dhewe. Kaya ya ora ana liyane kok ya mergane. Kula Mbah Untung sing Mbah Reksa. Gogo Kalang Timur. Kula nyuwun lagunipun Rengu kula aturaken dumateng Pak Dalang matur nuwun. Nggih. Mang pilih Mbak Tatin sing pundi? Rengu bisa, sambel kemangi bisa, tembang kangen ya oke, podang kuning boleh. Nggih, napa Pak Bu? Podang kuning oh nggih. Podang kuning ayo Mas Dar malah ongklang-ongklang. Wah, dar sini. Malah ndelokne bae lho. Ngagem bawa menika Pak. Nganggo kompliti. Ado-ado tak undang kok Yogya kok. Sapa sing ngundang? Oh kowe iki omahku lak sentolop to. Sentolo kok sentolop. Oh, sentolo to. Gareng iki jampeng. Kok jan kondang temen to iki Mas Taslim nang ngendi-ngendi ana penggemare. Pancen ki jane kancane terus kon WA aku ngono ben terkenal deh. Oh nggih menika malam hari ini juga di streaming nggih. Leres. Luar biasa. Menika nggih. Cair lho. Cair apa? Niki mau saking Pak Waris Sugiono. Ugi saking wah, iki bocah yang dengaran. Dari siapa ngerti ra? Siapa? Elisa Urcarus Alaso. Nah, iki lho. Aku mbak kira ngapusi iki lho, Elisa privat iki. Oh alah. Ketoke lek aku ngejak kowe dhek cemburu. Oh. Tenang sa. Iki du tipeku sa, santai sa. Tipene Tipemu apa? Kayane ora. tipeku kaya Pak De Gareng ngene iki lho. Ora tipemu ki L300. Apa? Isuzu. Ora ya. Tipene cilik-cilik ngene iki. Iya. Sugeng laras Mbak Elisa. Ya, salam kangen penuh cinta. Ya, kok ya Jan. Mau ya iwo apa wajine aku nyambut gawe metu sop. Lah ngopo lho iki ya lumayan lho Pak De. Tolong Mbak, aku siji diwadhe tas kresek ya. Mas, aku loro ya Mas. Iya loro pojok kono Mas. Ya Mbak Tatin gandeng sing nembangne jenengan tur enek duwe ndak dikira aku nggo makelar atau korupsi nya tampanono. Tenanan apa ora? Tenanan aku iki kok tau kira ora. Nggih. Wong kok ora adil blas. Lho, mau ketoke ora gur 100 lho. 200. Terus Sing 100 awakmu, sing 100 nggih paguyuban Madangkara. Arep ngedekne pondok pesantren ngono. oh terus aku melu nyumbang. Ya melu nyumbang kudune. Oh, Pak De adegan melu nyumbang apa ora Pak De? Entuk kowe urung kok. Terus piye? Entuk sik lagi tak sumbang. Oh ngono. Lah iki berarti aku disumbangke apa disai? Saiki sik. Sai sih. Heeh. Terus Dilebokke ngendi sing kira-kira iso manak ngono. apike ngendi Pak De? Oh iso wae wong duit iki dianakke ya iso kok. Ya mengko ya wis kumpul disumbangke. Ya, celeh kene sih ya. Dikir kok cayong kan kaya jenate. Piye? Ngapa? Arep bangun-bangun ngenteni sumbang. Telas niki wae Mbak nggih. Pripun? Telas niki wau. Santai Oh, bola. oh. Wisane iki gatekke sapa to ya? Aku kudu ngecek ngono lho. Salamun wong ana wan. Monggo lho Mbak, dar lho Mbak. Monggo. Ora usah mikirke domakem iki jajake pengen dalange pengen niki, Pak. Ra, aku iki lakoni lek ngene iki gur ngombe tok. Ngombe tok ora kena maem ta? Ra.
Dadi dalang sing apik iki melu tirakat kaya panitia kaya Pak Lurah ngono kuwi karo ndedonga muga-muga rampung wayangan warga masyarakat Kemiri sedaya pinaringan selamat lahir batin. Ngono. Amin. Dan ya bintang tamu barang kudune ora mangan. Nirakati sing nanggap. Aku mau wis meh ora mangan, Mas. Terus dipeksa karo Pak Kades. Dahar, Pak Gareng dahar. Engko aku darai ora rahap, ya tetep tak pangan. Oh iya, Mbak Tatin lho, jodar lho bar iki. Aku memang belum, ayo. Lah ya bar iki aja dahar. Terus tekan kapan? Yo nganti sak rampunge wayangan. Terus nek aku semaput sapa sing gendong? Aku. Ning ora kuat ding aku. Ini mengarang gendong lho ket mawon. Tatin aja mangan, mengko lak dipangan. Ayo. Mangke jenengan kudu fragmen karo Pak Gareng niku kersane panitia ngoten niku ning jenengan bisa menyusun kekuatan dulu istirahat sebentar. Oh iya, lakonnya apa ya nanti ya kira-kira ya? Ya. Hitungan dhewe. Terisirah Pak Dalang. Terserah. Ah iya. Aku gak apa-apa tadah kok. Wong jenenge wah jan. Oh ya ora maido ya ditimbali nganti tekan kene suarane ya tus becik apik Mas. Cetha intonasi terbaca. Nggih. Ambak nuwun saya piyayine pancen ya rada lemu ning lelewane iki pancen milangoni. Mula akeh piyayi-piyayi sing gemes karo Mbak Tatin kuwi. Ngono. Heeh. Pancen sapa jenenge mau? Tatin. Tatin. Titit apa? Titrot. Titot. Heeh. Iki memang anu apa petingane nggon swara. Iya, Oh. Wah, nek yo ngladeni Tatin wis menggeh-menggeh aku wisan. Mergo apa? Umur. Ya, jejere wis sumuk lho iki mau Mas. Jejer tok wis umur. Sumuk kaya cedak mesin open no. Saking semangatku. Nggih. Nyobi gamelanipun ingkang pelok. Nah, menika niki kagungane Mbah Sukron niki Mas Gareng gamelane. Oh, niki. Gamelan sak wayange nggih Mbah Sukron. Mbah Sukron. Gen kula pun bidal teng Grobogan mriku. Nggih. Oh, tak kira gamelanmu karo wayangmu mbok gadekke. Pak keprok. Kuwi Mas kawin kok ngawur ora. Lha mek kawin wong jane yo nyandak lho kene kono awan bengi. Awan bengi. Wah, yang malam. Wah, gedhen iki. Ya wong iki bapak dhewe sing duweni ora masalah. Betul. Pak Sukron Suwondo. Nggih. Mbak Birgita, yuk berdiri. Tak tang tak dang dang dang. Oke. Mbak Birnden. Mbak Birnden. Iki sak putramu ketok umurane Mas Gareng. Oh, tua anakku. Iya ta? Tua anakku. Nggih. Tua anak sing ragil kowe mungkin kowe kalah tua karo anakku. Wah, jan sinden saiki iki nom-nom ayu-ayu. Heeh. Disawang enak. Suarane apik. Suarane apik. Mung sayange go siji. Apa? Ora gelem karo aku. Ya gak gelem aku. Saman wedakane putih kaya ngono kaya Walid ngono malahan. Kowe ora ngerti kok yen kita ilangi wedakanku malah saya elek. Ora jenengmu sapa to, Nduk? Nggih kula Birgita Ayu. Birgita. Ora kowe iki candi. Kula Kediri Jawa Timur, Pakde. Birgita iki apa kowe anake Walondo? Ora. Lah kok jenenge Birgita? Ya kae Pakku mergo kemendemen mangane dadi aku, Pakde. Oh, dadi bapakmu mau beber kemendemen. Heeh. Terus anak-anak kowe.
Iya, ketoke ya ngono Pak De. Oh, iya mula Piye tanggoku ngono? bener tanggoku kae jenenge Congyang Ji. Apa kuwi? Bapake mendem Congyang metu anak siji. Iya. Oh, nek ora apa-apa. Masih apa-apa kuwi jeneng kuwi wasiat saka wong tuwa. Heeh. Mesti Lah Mbak Birgita iki cara buah apa Mas Gareng? iki sing diarani buah anggur ya iki. Ah iya. Urung dipangan disawang wis seger. Oh, iya. Rasane iki seger. Lah Mbak Winong iki cara buah apa? Iki Heeh. klengkeng. Kok iso klengkeng? Ketoke ra ketoke kokoh ning sejatine manis ning ati-ati. Kowe yen mangan klengkeng ora waspada ngletak kentose kuwi bahaya. Lah lek keseleken. Yo, Keselek kelengkeng. kok kelek to kuwi? Klengkeng kok kelek. Kelengkeng. Klengkeng yo ora mangane siji-siji. Ngono. Ah, iki klengkeng. Lek Mbak Dian Munasirah cara buah apa? Iki, Nggih. iki jeruk. Kok Jeruk. Jeruk ki lagi disawang wis nyenengake. Heeh. Nadyan ora mencolong ning disawang tok ki nyenengake. Oh, Menyenengke. Lah jeruk kan akeh enek sing legi enek sing kecut. Iki jeruk apa? Aku ora ngerti wong aku urung tau dilat. Oh. Bener. Kok takone wong iki. Ora tau dilat, biasane dilati desel kuwi ya. Ya ora to. Terus kuwi Mbak Okfa cara buah apa? Iki Ah, pir. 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 Pir to? Pir. Pir ki yen tuku wong ki dikeki ya pir. Oh iya. Pir, buah pir. Ah, bojoku, awas nganti elek. Jambu weton Demak. Wah. Berarti Nyeger. jambu air. Jambu air weton Demak nyeger ati. Oh iya. Mbak Tuti kayak sebelah ibu sih. Nah, iki. Tapi kudu Mbak Tuti apa Pak De? Apa? Melon. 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 Nadyan wujude jaba ki keret-keret. Oh. Ning yang dibelah ngono ki dipangan seger rasane. Oh, melon. Melon. Iya. Mbak Lia, Mbak Lia. Mbak Lia. Lihat sih di Sebelah Di Mbak samping Tatin. Mbak Tatin. pace. Kok sia-sia. Kok mbok sia-sia Kok wi. sia-sia piye to? Buah. Pace apa manfaatnya? Pace ku iso digo jamu. Hmm. Wah. Jamu apa? Jamu penurun darah tinggi ya. Karo gak tau ngombe. Gak tau ngombe kok. Ora tau ngombe to? Gak tau. Engko yo dombe bareng yo. Pace itu ono manfaate, Mas. Iya. Oh, Betul. Dan kepiye-piye sindianmu kabeh bermanfaat. Loh, lah Mbak Tatin urung cara buah apa Mbak Tatin? Mbah aku ora wani. Lah kok gak wani? Gak adil engko. Kok tak onake buah mekrok yo. Wis mending ora wae Wah. aku. Ah iya. Nek tenanian Birgita ki isih sekolah wis lulus yo saya. Sampun lulus Pak De. Sarjana seni niku, Pak. Niki luar biasa pesindian ingkang pun beto Mas Cahya. Tadi menika S1 semuanya. Nggih. Loh harus niku Pak De. Seorang wanita Sing itu harus S1 berpendidikan. niki tutik dok niki. Niki Mergo yen siji pilek. Ya kabeh S1, kabeh Nggih. S1. Loh, Mula niki Mbak Dian malah magister seni. magister Nah, S2. S2. Jadi ojo sok nyepelekke dan jangan memandang rendah seniwati karena Betul. sekarang sudah sarjana-sarjana. Nggih. Nah, nggih. Iki Mbak Birgita Nggih, Pak pamunute Jalan. ya kuwi tembang kangen. Nah, nggih. Monggo langsung kemawon diaturake tembang kangen kunjuk dumateng sedaya kaya para pamirsa, para lenggah ugi ingkang monitor wonten ing streaming YouTube. Wah, ya matur nuwun. Delong-delong sik ya Mas. Delong-delong sik ya. Ayo sindane mikir diangkat semua. Wah, Iya. Ayo. Mikir diangkat kabeh. wah aku iki jan agar wajine nyanyi jan kaya juragan. Iya. Ya. Iya. Iya. Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Harimau, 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 harimau ya.
hancur hatinya bersepai. Harimau, harimau, harimau. Harimau melayang. Gumiak regeng gumarenggeng. Cocok karo suasanane Mas Gareng, dasare ya piyayi kemiri kene ya piyayine sayuk rukun cancut gumregut anggene bebarengan karo Pak Kepala Desa mbangun desane. Nggih, leres tur niki nggih swasanane lak Jawa, bar Jawa nu adem dikeki sing bangsa anget-angetan. Ah nggih, dawuh leres. Ngeten iki wah jan bir temulawak iki mau jan. Bir kita. Bir kita jan wis ora guang samubarange. Nggih. Pawaan becik, rupa ayu, swara ya kepenak dirungokke. Nggih. Aduh. Yan Munasira cah ndi nduk kowe sayang? Madiun, asli Madiun Jawa Timur. Madiun. Nggih. Sinten saiki akeh Jawa Timur ya. Oh, tenan. Waduh duh. Sing iki. Kowe jenengmu sapa? Okfa, Pak. Hah? Okfa, Pak D. Sapa? Okfa. Aku angger jak omong wong ayu ku budhekku kumate. Okwa. Candi Okwa. Kula aslinipun Wonogiri. Wonogiri terus Tapi besar di Sidoarjo, Surabaya. iki Wonogiri ning Besan ning Sidoarjo. Terus sekarang dimakan orang di Solo. Oh iya toh? Oh, wis dibujuk toh? Dereng. Urung kok dimakan wong Solo. Tegese mangan bareng karo kanca-kancane cah Solo ngono lho. Oh, kowe lambemu karo atimu ora padha. Ya, penake sih ada Okwa. Nggih. Aku Sejebak bayi. Pak D, aku ditakoni Pak D kan kaya kancane. Ora usah kowe ngono ki kok tak takoni. Iya, tapi nang cepet aku nek suwe-suwe Aku malah gila. Alah ngapusi gila apa ndek men mampir nang nggon aku tak kei entung ya dipangan lho. Sampeyan rasa munafik, bae wis kaji biar rong kaji karo apa kaya aku karo aku. Lho kentung to. Heeh. Terus piye Kareng? Mulane Jaman rong kaji kan sering mampir tenggen kula Pak ya bareng saki kaji kemelinti. mulane nggon aku kok ndilor dikidul. Sampene wong lanang ya ora pareng ngono kuwi. Mengaku, ayo mengaku. Wirang yo aja dibuka ning tempat umum. Loh, ora apa-apa biar mereka tahu bahwa Pak Degareng seperti apa. Harus begitu. Loh, biar. aku lah napati lasmone yoyok sik lagi aku. Loh, napa Pak Taslim iya lho. Kak sapa-sapa. Ora iki pokoke sak rombongan wis tau kabeh. Apa enak ayo kanca-kanca kembul Bujono Ndrawina. Wong kabeh mampir ki dolan aja negatif. Tapi saya tahu Pak De, pas sampean tenggen kula nika enten sing ketinggalan. Apa? Kaos kaki sesisih. Kira diwaca tulisane genah yoyok ngono lho. Kok bola-bali Pak Yoyok to? Lah memang kae bareng kok karo Mas Yoyok kok. Aku Sampean. kiwa dheweke tengen. Tidak mengakui. Ah, ngodiar. Semuci suci. Semuci suci. Mbiyen kaya. Jebule iki Pak Gareng ya ngono ta. Plemben. Andekno kok. Andekno kok karo aku kok kipat-kipat sebulane malah wis karo iki barang. Aku ya keloro-loro yo Aku terus terang aku ora ngakoni wong biyen ki aku pas mendem kuwi. Lah terus sampean tak ndemi lho, Dik. Lho lah piye aku malah didemi. Kucul kabeh. Niki Tuti lare Ngawi dadi Jawa Timur. Kowe ngendi kowe? Ngendi sapa? Yogya Timur kowe. Kok ya Jawa Timur? Setu- Yogya Kulon. Oh, kulon. Lah ya ngene kulon terus diputer dadi timur. Ya wis pokoke Yogya. Ya Yogya. Niki pun tepung sedaya niki Nggih. wah penyanyine pesinjene Mas Yoyok ora ono sing guang pokoke. Nggih, pangestune Mbak Gareng. Mergo lek diguang ya ndang ditemu wong-wong kuwi yo ayo. Pokoke Pak De, Ditemu aku pun nggih ketemu sapa-sapa. Pak De. Niki diguak mboten purun, balik melih diguak balik. Pokoke anggere dipecat. Sampe ra balik ngerti. melih pokoke. Enek Tenan, sinden tenan, anyaran ora lho Pak gitu. Degareng. Ndi? Sinden anyar datar ini langsung arep diantemi sinden-sinden iki ora. Nek tenan. Langkai dulu bangkeku ngono. aku ora jeneng mergo ana kowe, ora ngelem mergo ana kowe ora. Terus? Ning kowe iki pencetak sinden bintang tamu ya awakmu.
Ayo. Sindenmu ki wis dadi bintang tamu paklirane dalang sapa wae. Iki tingkatane bintang tamu. Sing kuwi lho bintang 7 ki mergo mumet kuwi. Lho, sampeyan dereng ngerti talak ukur sinden madang Tolak ukur. Kowe arep ngomong apa, Tik? Tolak ukur sinden Wah, angin lek madang. kowe iki. Tolak ukur mergo apik telake. Iki jane lagu lawas sih, Mas. Lawas niki, mula diarani lagu jadul. Ah iya lagu lawas mergo iki bane wis sik ora urung batu bles. Urung. Dan batu bles ora makdor ya pes. Lah iya pelan-pelan to. Pelan-pelan medor ki mergo ana bane jero. Nggih,